في أمتي وذريته وإخوانه من النبيين والمرسلين ولكل ناس بكل نجم التابعين وتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجاهدين ومخلدين بالدين وإلى أرواح الشهداء والأولياء والصالحين والعلماء العاملين إنما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها برها وبحرها وبلادها وجبالها وأوديتها خصوصا شعب القدر الجيلاني وشابر سنة السادة والسكراني وشيخ جنيد أبدي وإلى جميع مالك الكتب الذي تعلمنا علمنا خصوصا شيخنا والإمام النووي إلى جميع أولياء الله الذين بلغوا الدين في بلادنا الإندونيسيا ونحو خصوصا جميع أولياء تعالى الذين يأسسنا شرفا ويقبل نبينا وسلم وبارك ولبيت الله سلسلتهم قدس الله سرهم ونور برهم ويعلي علينا من بركتهم وكرمتهم وشفاعتهم الشيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين ثم إلى حبر بين وبي بين وسوسن بيشن وأمتنا وأمتنا وجدنا وجدنا هدينا خصوصا جدين بتعرف كم بالحمد وكم عمل عارف وكم المطلوب جم الشكر الجسدين بغير رجلك رزقنا وجدتنا وجدت جدتنا وأولنا وخالتنا وأمامنا وأمتنا مشينا ونعوذ حسن عبد الجاد مجد وينبغي من زبر ورسول مغفور وإلى جاء حضرة جميع مؤسس جمعيتنا وعلماء باش مشارك بخل بنكان بعد وسلطان بابسر سنسور بزين بارزان سليم ونعوذ من جميع مؤسس نكبرنا ونعوذ خصوصا مولانا إن الله يهدينا ويغفر حاجاتنا ويكشف كربتنا ويغفر ويرفع درجاتنا ويسر أمورنا ويجعلنا من الذين بعد المتقين السالمين معافين من كل بلايا دين أخرى شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بنية القبول وحصول المأمول وتمام كل سوء ثم إلى حضرة الرسول القدس والعافية والسلامة سعد البركة في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Arana ke pasaran, di pasaran mau pasar be kan tereh. Mangana lamun bedas nemen guys, suarana keraya kene dengekeun teh geus barokah. Amun lalaunannya berarti geus nyepot katanya. Jika ini nanti semua bisa bedas ya. Pokoknya calik nabi insyaallah barokah. Itu bae yakin. Hadirna geus mawa ganjaran sepirang-pirang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asma Allah rahmani kang lasasin dalam dunia lan akhirat rahimi kang lasasin dalam akhirat belaka. Wa utawi Gusti Allah iku hasbi zat kang nyukupi ingsun wa ni'malan iku sebagus-baguse utawi Allah sabal wakilu zat kang dipasrai.
Alhamdulillah wis kabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah al-Wahid kang Maha Esa, al-Qahari kang Maha Mesesa, al-Azizi kang Maha Mulia, al-Ghafari kang Maha Pangapura, Muqaddir al-Aqdari kang Maha nentuaken pira-pira papasten, musarrifil umuri kang ngarahaken pira-pira perkara. Mukawiril laili kang amuteraken ing atas awan tabsiratan karena dadi tabsiratan karena dadi cermin li ulil kulubi kadue kang anduene pira-pira ati wal absari lan pira-pira peningal. Alladzi rupane zat sapa alladzi min khalqi saking makhluki alladzi man ing wong istabahu kang milih sapa alladzi hu ing man. Fadakhalahu mangka nuli nganjingaken sapa alladzi hu ing man fi jumlatil akhyari dianjingaken ing dalam golongane pira-pira wong pilihan-pilihan. Wa wafaqalan maringi taufik sapa alladzi man ing wong ijtabahu kang milih sapa alladzi man min abidi saking pira-pira kaulane alladzi faja'alahu mangka nuli dadiaken sapa alladzi ing man minal muqarrabin saking pira-pira wong kang parek-parek kabeh alabrori pira-pira kang bagus-bagus kabeh. Wa bassara lan ningalaken sapa alladzi ning wong ahabbau kang nyenengi sapa alladzi man fazahadahu mangka nulin zuhudaken sapa alladzi hum ing man ahabbau tadi bihadhi daring dalam ikilah daerah fajtahidu mangka nuli pada nemen-nemene sapa man ahabbau tadi fi mardating dalam goleti keridwane alladzi wa ta'ahub lan gawe sangu di daerah korori kadue daerah kang yaiku daerah tetep wajtina bilang dari perkara ayus khitu kang bisa dadiakan huing wajtina bimalan ngedai perkara ayus khitu kang bisa dadiakan sengit atau dadiakan geting apa mah huingal lagi wal hadaru lan menghindar min azabin nari saking siksa neraka wa khadulan pada ngalap sapa man ahabbau tadi angkusahuming awak dheweke man ahabbau bil jidi lawan nemen-nemene fi alladzi wa mulazamati dzikrilan ana tapi zikir alladzi bil asing dalam waktu sore wal ibkarin waktu esok wa inda taghayyuril ahwari lan dalam nalikane wae pira-pira tingkah wa jami'ana illailan dalam sekabehane pira-pira tengah bengi wa nahrilan awan pastanarut mangka dadi padang apa kulubum pira-pira atine manahabbau tadi bilawamil anwari kelawan pira-pira cumelarete pira-pira cahaya ahmadu mujizabai sumhu ing alladzi ablaghal hamdi kelawan banget puji ala jami'in pira nikmat alladzi wa salan jaluk sabain sun ing alladzi almazid ing gon tambah min fadli saking keutamaan alladzi wa karamilan kemuliaan alladzi wa syadulan yaksene sabain sun aning setemene kelakuan iku la ilaha ora pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah ing Gusti Allah al-azimu kang agung al-wahidu kang maha esa as-samadu ailam yalid walam yulad kang ora mutra lan diputrakan al-azizu kang maha mulia al-hakimu kang maha bijaksana wa asyhadu lan yaksani sabain sun anna muhammadan ing satemene kanjeng nabi Muhammad iku abdu kaulane alladzi wa rasulan utasana alladzi wa safiyulan pilihane alladzi wa habibulan kekasih alladzi wa khalilulan tegese kekasih alladzi afdal makhlukina rupane kang luwih utamane pira-pira makhluk kabeh wa akramus sabiqina lan mulia-mulyane pira-pira wong kang dingin-dingin kabeh walahikin lan pira-pira wong kang nyusul-nyusul kabeh salawatullahi utai pira-pira salawate Gusti Allah wa salamu lan keselamatan Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi wa ala sairin nabiyyin lan ing atase sekiranya pira-pira nabi wa ali kullin lan ing atase keluargane sekabehane wa sairis sholihin lan sekiranya pira-pira wong kang saleh-saleh kabeh manginum kan amma bandu anapan dalam sawise
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fakat kala mangka teman-teman ngucap sapa Allah Gusti Allah al-Azimu kang maha agung, al-Azizu kang maha mulia, al-Hakimu kang maha bijaksana. Fadhkuruni azkurkum, fadhkuruni maka pada elinga sapa sira kabeh ingsun, azkurkum mangka eling sapa ingsun kuming sira kabeh. Surat Al-2. Qala ngendika sapa Allah taala alam alur sapa Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wa ma khalaqtul lan ora dadiaken sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan ing manusa illa liya'buduni. Kejaba karena supaya dan manusia ni ingsun. Surat Az-Zariyat ayat 65. Fa'ulima mangka dikinauri biasa kelawan iki ayat yen anna min afdoli halil abdi. Ayanu maca yen anna afdola halil abdi aya mina ya, aya dua nusa. Satemene lamun pertama ya satemene saking lu utama-utamane tingkah abad. Lamun kedua satemene lu utama-utamane tingkah abad iku hala zikring dalam tingkah zikir abad zikir Rabbal alamin ing pangeran kang pangerane alam kabeh. Wastighala hulan ketungkul abad bil azkari kelawan pira-pira zikir al-waridati kang tumukan Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidil mursalin kang dadi gustine pira-pira utusan-utusan kabeh. Qad sannafalan teman-teman ngarang sapa ulama pira-pira ulama radhiyallahu anhum. Radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhum saking para ulama fi amalil yauming dalam amalan kanggo sedina-dina wal lailati lan sewengi wa da'watilan piro-piro doa wal azkar piro-piro zikir akutuban ngarang piro-piro kitab kasiratan kang akeh maklumatan kang wis dikinaur ing dalam arifina ing dalem nalikane awang kang pada ngerti-ngerti kabeh walakinna lan tetapine kutub iku mutawwalatan didawakan belasan di dalam piro-piro sanad wa takrilan diulang-ulang fadha'ufat mangka apes mangka males enak-enak karena saking asane dua takarir al mutawwalah apa sing apes apa sing males himamut talibina semangatnya piro-piro wong kang pada belajar kabeh faqasatu mangka nuli neja sapa ingsun tashila zalika ing oleh gampangaken mengkonon dha'afat tadi ala rohibina yang atasnya uang kang senang-senang kabeh. Pasyara'tu mangkanuli tandang sapa ingsun pijam ihadal kitabing dalam ngumpulaken ikilah kitab mukhtasaran hale diringkes. Atau muhtasiran hale wong kang ringkes itu ya. Muhtasiran hale wong kang ringkes maqasidana. Inggon tujuane perkara zakartu kang wis nutur sapa ingsun ing ma takriban karena remarakaken lil muqtanina maring piro-piro lil muqtanina takriban karena remarkaken lil muqtanina kadue maring kadue wong kang nemen-nemeni kabeh wa ahzifulan buang sapa ingsun al asanida ing piro-piro sanad fi mu'adzaming dalem lu agung-agunge fi mu'adzaming dalem agung-agunge muhtasar lima karena arai perkara zakar tukang nutur sapa ingsun ing ma bayane ma min isaril ikhtisari saking oleh dinginaken ringkes walika asan di dimaring ngauri piro-piro sandi kumutatol ina kang pada ningali kabeh bal yakrohunahu balik pada sengit sapa muta'abbidin hu ing ma'rifatil asanid wa in qasura lan senajan pendek opo isnad illal aqallin kejaba biro-biro kang setitik wali annal maksudalan karena satemene kang disejabihi kelawan mukhtasar iku ma'rifatul kari ngauri piro-piro zikir wal amalulan ngamalaken biya kelawan azkar wa idahu madzoniha lan mertelaken gon penyanyian azkar lil mustarsyidina kedue wong kang
kadue wong kang ngalap pituduh kabeh. Wa dzkuru lan nutur sapa ingsun insyaallah mun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah taala ale malur sapa Allah badalan ale dadi ganti minal asan saking pira-pira sanad. Maing perkara huwa kang utawi maiku ahamului penting mina saking ketimbang asanid. Mima saking perkara yukhallu kang dicacat mima saking perkara yukhallu kang dicacat apa ma bihi kelawan ma huwa ahammu ghaliban ing dalam ghalibe wa utawi ma huwa ahammu iku bayanu sahihil ahadisi martelakan sahih biro hadis wa husnihalan atau wa hasanihalan hasani ahadis wa dha'ifihalan apase ahadis wa munkarihalan munkari ahadis fa innahu mangka satemene ma huwa ahamu atau bayanul ahadis tadi iku mas setengah saking perkara yuftaqaru kang dibutuhaken apa ila ma'rifatihi maring ngawurima kela iku mas setengah saking perkara yaftakiru kang butuh ila ma'rifatihi maring ngawurima sapa jami'un nasis kabehane manusa ilan nazira kejaba wong kang setitik minal muhaddisina saking pira-pira hadis-hadis kabeh wa hadza utawi ki bayanu sahihil hadis wa hasaniha iku ahammu ma luwih penting-pentingnya perkara yajibu kang wajib apa li i'tina nemen-nemene bihi kawan ma wa malan perkara yuhaqqiqu kang ahlinya wa malan perkara yuhaqqiqu kang nyataken bihi kawan ma sapa talib wong kang nyupri min jihatil khufati saking arah pira-pira wong kang ngapalaken al mutkinina kang pada ngukuh-ngukuhaken kabeh wala imatilan piro-piro para imam al-khuzaki piro-piro kang cerdas-cerdas al-mu'tamidina kang pada gawe tetanggenan kabeh. Jadi orang yang pada menghafalkan itu butuhnya bukan sanad yang panjang, tetapi cukup apakah ini hadis sahih, apakah hadis hasan atau dhaif atau hadis yang perlu diingkari. Wa adumulan ngumpulaken sapa ingsun. Wa Dumlan sapa ingsun ilahi maring mukhtasar. Insyaallah mengersaken sapa Allah Gusti Allah Al-Karimu kang Maha Mulia. Jumalan ing pira-pira golongan minan nafaisi saking pira-pira kang bagus min ilmil hadis saking ilmu hadis. Wa daqaiqil fikih lan pira-pira lembut-lembute fikih. Wa muhimmatil qawaid lan pira-pira penting-pentingnya kaidah wa riyadatin nufusilan piro-piro riyadohe piro-piro ati wal adabilan piro-piro tatakrama allati rupana adab tata'akadu kang dadi kuku apa ma'rifatu ngawuri adab alas salikina ing atase piro-piro wong kang ngambah-ngambah kabeh wal kurang tur sapa ingsun jami'a maing sakabehane perkara guru kang nutur sapa ingsun ing ma muwaddihan hale wong kang mertelaken bihaisias hulu kelawan sekirane gampang apa fahmuhu maha mukhtasar alal awami ngatase pira-pira wong kang umum wal mutafaqihin lan ing atase pira-pira wong kang ahli nama-namane agama kabeh. Wa qad rawaina lan teman-teman ngriwayataken sapa kitab fi sahih muslimin ing dalam kitab sahih Imam Muslim Nabi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga ridhone sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Hurairah an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manut awe sabane wong iku dah ngajak sapa man ila hudan maring pituduh kana mangkana iku lahu kadueman apa kana mangkana iku lahu kadueman minal ajri saking ganjaran apa mislu ujuriman sepadane ganjarane wong tabi'ahu kang anut sapa man hu ing manda layang kusuhale ora kurang apa dalika mengkono-mengkono ajru min ujurihim saking pira-pira ganjarane ujuriman tabi'ahu tadi sayan ora kurang kelawan suji-wiji. Jadi ngajak nang ngaji iki geus ganjaran kabeh calikna tambah ganjaran di mapana ganjaran di henteu nundutana ganjaran di ngundutan mangkat puasa mah geus nundutan bae ibadah. Aran tuh kang ngarepaken aran tuh kang ngarep ante karasa lain kitu ujug-ujug magrib. Aran tuh kang ngarepaken coba ingsun musa data lil khair ing oleh
Baradu mangka ngarepaken sapa ingsun musa'adata ahli khairing oleh kebegjane ahli kebagusan bitashili tariqihi kelawan gampangaken dalane mukhtasar wal isyaratil nawi isyarah ilahi maring mukhtasar wa idahi sulukihi lan anjelasaken dedalane mukhtasar wa dilalatilan nuduhaken alai ngatasé mukhtasar tujuan musannif Imam Nawawi hanya ganjaran lain royalti lain. Lain kanalan wa idza kana lan sekalane ana iku bis sahabating dalam sahabat sapa man sahabat laisa kang arna sapa man iku masyhuran dikenal indaman ing dalam pemahamane wong layak tani kalangkung ta Fal guru mangka nutur sapa ingsun fi awal kan ngilengkeun be ganjaran Fal guru mangka daripada ngantuk kan tengelingan Fal guru mangka ngelingaken sapa ingsun fi awal kitab ing dalam kawitane kitab pusulan ing pira-pira pasal muhimmatan kang penting ya taju kang butuh ilaya maring pusulan muhimmat sapa sahib hadal kitab kang anduweni kila kitab wa ruhulan saliyane sahib hadal kitab minal mu'tanina saking pira-pira wong kang nemen-nemeni kabeh Wiza kana lan kalane ana iku pis sahabating dalam sahabat sapa man wong lesa kang arna sapa man iku masyhuran dikenal indah maning dalam mungguhe wong layak tani kang ora nemen-nemeni sapa man bil ilmi kelawan ilm nabahtu mangka ngelingaken sapa ingsun alai ngatasé man laisa masyhurun tadi fakultu maka ngucap sapa katakan kitaan fulan as-sahabi jadi lamun aya dinukil hadis tina sahabat yang tidak begitu kenal supaya kira-kira tidak salah persepsi oleh Imam Nawawi disebutkan sahabi li alla yusakka supaya ora dimangmangi apa fi sahbatihi ing dalam sahabate fulan as-sahabi wa aktasiran ngiring ke sapa ingsun di hadzal kitab ing dalam ikilah kitab alal ahadis ing atase pira-pira hadis allati rubana ahadis fil kutubi kang tetep ing dalam pira-pira kitab al-masyhurati kang masyhur Islami koham satu nana 5 Sahihul Bukhari rupanya kitab Sahihul Bukhari dikarang oleh Imam Bukhari wa Sahih Muslimin lan Sahih Muslim dikarang Imam Muslim wa Sunan Abi Dawud lan Sahih Sunan Abi Dawud dikarang oleh Imam Abi Dawud wa Tirmidzi lan Sahih Tirmidzi dikarang oleh Imam Tirmidzi wa Nasai lan Sahih dikarang oleh Imam Nasai. Eta nu paling kira-kira menjadi mayoritas pengambilan kitab ini. Tapi waqad arwilan teman-teman ngiriwayataken sapa ingsun yasiran ingkang setitik minal kutubi saeng pira-pira kitab al-masyhurati kang dikenal al-masyhurati kang dikenal wairiha waqad arwi enaknya waqad arwi rawaitu guys minal kutubi saing pira-pira kitab al-masyhurati kang dikenal ghairaha ing saliyane maf'ul duan arwi bae rawa yarwi atau lamunun ghairaha atau lamunun jadi sifatna minal kutubi ghairiha kang saliyane usulil ghairiha kang saliyane usulil Islam wa mal ajza'u lan anapun te pira-pira juz wal masanid lan pira-pira musnad Salas tu mangka orang nana sapa ingsun iku angkulu mindah sapa ingsun mindah saking ajza wal masanid sayan ing suji-wiji ila fi nadirin kejabaing dalam setitik minal mawadini saing pira-pira nggon wala Quran orang nutur sapa ingsun minal usul saing pira-pira kitab asal kang 5 mau al masyhurati kang masyhur aidon halemalih orang nutur minal dhaif saking kang apes illan nadira kejaba kang setitik ma bayanil dha'ihi sertane mertelaken apese ma bayanil dha'ihi sertane mertelaken apese dhaif wa inna ma azkuruna ing pastina nutur sapa ingsun ing dalem kitab mukhtasar as-sahih ingkang sahih ghaliban ing dalem ghalibe falihada mangka karena rae wa inna ma azkuru fi as-sahih arju ngarep-ngarep sapa ingsun ayakuna ing entana padahal kitab ikilah kitab iku aslan dadi pondasi muktamadan kang digawe tetanggenan sumala azkuru maka kare-kare orang nutur sapa ingsun fil babing dalam bab minal hadis sang pira-pira hadis illa ma kejaba hadis kanat kang ana apa dilalatuhu anuduhaken nemah iku zahiratan zahir fil masalatin dalam masalah wallahu lan ing Allah karim kang mulia
asalun yun sapa ingsun at-taufiqa ing pitulung wal inabata lan ing balik wal i'anata lan tegese bantu wal hidayata lan pituduh wasyanata lan ing dijaga wa taisira malan ing digampangaken perkara aksidu kang nejas sapa ingsun ing mah minal khairati saing pira-pira kebagusan wa dawamalan yun ing langgeng ala anwa'il makramati katase pira-pira warnane kemuliaan wal jamalan ing dikumpulaken baining dalam antara ingsun wa baina ahibailan dalam antara pira-pira kekasih ingsun amin fi dari karomati dalam daerah kemuliaan Allah Subhanahu wa taala wa saira wujuhil masarrati lan ing sekerine pira-pira dalan kon kebungahan wahasbi utawi zat kang nyuping suni ku Allah Gusti Allah malan iku sebagus-bagus utawi Allah al-wakil sapa zat kang dipasrai wala haula lan ora daya asa sumingkir saking doraka wala kuat almara kuat ngelakoni ibadah kula bilai kejaba kelawan Allah al-aziz kang mahmud al-hakim kang maha bijaksana masya Allah ma utawi perkara iku sangar pakening masya Allah Gusti Allah yasa masya Allah yasa wa malam yasa lam yasa gitu la kuwata karena kuwatan iku maujud illa billah kejaba kelawan Allah tawakal tu pasrah sapa isun ala Allah kata atasam tu nyun perlindungan sapa isun bilai kelawan Gusti Allah istantu nyun bantuan sapa isun bilai kelawan Gusti Allah wa fawwadtu lan masrakan sapa isun amrin perkara isun maring Gusti Allah wastauda'tu lan diri wa nafsi lan ing awake ingsun wa walidi lan ing wong tua ingsun wa ihwani lan pira-pira sedulur ingsun wa ahibba lan ing pira-pira kekasih ingsun wa waladi anak nama ayang saya di wa waladi lan anak ingsun dua imam nah ingsun bukan anak kan tertulis itu wasairo man lan ing sekiranya wong ahsana kang gawe bagus sapa man ilaya maring semuanya rumbang pondok kabeh mendike kang wajamial muslimin lan ing sakabehane pira-pira wong muslim wajami amalan sakabehane perkara nama kang paring nikmat sapa Allah bi lawan ma'alaya ing atas ingsun wa alaihim lan ing atase kabeh mau min umur akhirat saya pira-pira perkara akhirat wa dunya lan dunya Fainau mangka satu mana Gusti Allah Subhanahu lawan Maha Suci Allah iku ida studia tatkala dititipi sapa Allah saning suci hafidahu mangka jaga sapa Allah ing se wa ni'malan iku sabagus-bagus utawi Allah sapa al-hafiz zat kang di sapa al-hafiz zat kang dipasrai aslun utawi iku bazar suci fil amring dalam perintah bil ikhlas kelawan ikhlas wa husnin niat lan bagusnya niat bijamil amalin dalam sekabiran pira-pira amal zahirat kang zahir wal khafiyat lan pira-pira amal kang samar wala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlishina lahu ad-dina hunafa wa ma umiru lan ora diperintah sapa wa ma umiru lan ora diperintah sapa alladzina amanu illa liya'budu kejaba yen pada ibadah sapa alladzina amanu Allah ing Gusti Allah mukhlisina alaikum pada ikhlas labelahu karena mukhlisina alaikum pada ikhlas kabeh mukhlisina alaikum pada ikhlas mukhlisina lahuddina hunafa mukhlisina alaikum pada ikhlas kabeh dalam ibadah mukhlisina lekang pada ngikhlas akan kabelau karena Allah adina ing agama hunafa kang alekang pada hanif hunafa alekang pada hanif condong surat al-bayyinah waqala lan ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala la yanalallahu luhumha wa la dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum la yanalallahu la merkala Allah ing
Gusti Allah apa luhumuha pira-pira daginge adhahi korban wala dimawa udhiyahnya udhiyah wala dimawalan ora pira-pira geti udhiyah walakin yanalulan tetapnya merkala ing Allah takwa minkum saking sira kabeh. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking karena Ibnu Abbas. Maknahu ta maknane la yanallahu lahumwa iku walaki yanaluhu tetapine merkoleh ing Allah apa niyatu pira-pira niat. Korban tapi tujuan pamer biar makanya lancar yang percuma bae. Barona nyeritakan naik kita sapa syekhuna guru kita lima rupane Imam Al-Hafidz Abdul Baqa Khalid bin Yusuf bin Sa'ad bin Hasan ibn Mufarrij bin Bakar Al-Muqaddasi An-Nablisi Sumad Dimashq radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anu saking alimam. Ahbarana nyeritakan nang kita sapa Abdul Yaman Al-Kindi. Ahbarana nyeritakan nang kita sapa Muhammad ibnu Abdul Baqi. Ahbarana nyeritakan nang kita sapa Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali Al-Jauhari. Ahbarana nyeritakan nang kita sapa Abu Al-Hasan Muhammad bin Al-Muzaffar Al-Hafidz. Ahbarana nyeritakan nang Muhammad rupana Muhammad bin Sulaiman Al-Wasiti. Haddasana nyeritakan kita sapa Abu Nuaim Ubaid bin Hisam rupana Ubaid bin Hisam Al-Halabi. Haddasana nyeritakan kita sapa Ibnu Mubarak an Yahya bin Sa'ad saking Yahya bin Sa'ad wa utawi Yahya bin Sa'ad Al-Ansari kang bangsa Ansari. An Muhammad saking Muhammad bin Ibrahim At-Taimi an Al-Qamah saking Al-Qamah bin Waqqas Al-Laisi an Umar bin Al-Khattab saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Umar qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu yang pestina te pira-pira sahih amal iku binniati kelawan pira-pira niat wa innama likulli imrin lan ing pestina iku tetep kadhe saban-saban awak-awakan ma utai perkara awak kang niat sapa imrin ing ma paman mangka utawi sabane wong iku kana sana apa hijrah tu hijrahe imrin iku ilallah maring Gusti Allah rasulilan maring utusan Allah fa hijratu mangka utawi hijrahe imrin iku ilallah maring Gusti Allah rasulun utusan Allah waman lunutai sabane wong iku kana sana apa hijratu hijrahe man iku ila dunia maring dunia yusibuhu kang mikenane sapa man ing dunia awi meratin atawa maring wong wadon yang kiku kang bakal nikah sapa man ha ing imrah fa hijratu mangka utawi hijrahe man iku ila maring perkara hajara kang hijrah sapa man ilahi maring ma hadza jadi kumaha niat ya tadi jelasnya hadza utawi ki hadis iku hadis sahihun kang sahih muttafaqun kang disepakati apa ala sihhati ngatasi sahih hadis mujmaun kang disepakati apa ala izami mauqihi ing atase agunge gontumi bane atau sasarane hadis wa jalalati lan agunge sasarane hadis wa utawi hadis iku ahadul hadisi salah sijine pira-pira hadis allati rupana hadis alaiha kang iku ing atase allati madarul islami utawi gon patokane Islam. Hadis ini merupakan hadis yang menjadi salah satu dari sumber patokannya di dalam Islam. Wa kana lan ana sapa salarang digawe kawitan bihadzal hadis kelawan tambihan lil mutali'i kadue wong kang ningali atau kadue wong kang mutala ala husnin niati ngatasi bagus kira-kira wahtimami hilan ing atase sejane atau wigatine mutali bidzalika kelawan mengkono husnin niat wal i'tinailan nemen-nemen iki kelawan husnin niat. Rawana nyeritakan kita nil imami saking Imam Abi Sa'id Abdurrahman bin Mahdi rahimahu muga-muga melasih ing Abdurrahman sallallahu taala Gusti Allah taala. Manut sapane ini sapa ngawiti sapa man biadzal hadis kelawan iki hadis. Sing ngarang kitab tadi ya hadis ieu lah ditulisna ke karanganna bisa tuntas. Wa qala lan ngendika sapa Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi rahimahu muga-muga melasih ing Abu Sulaiman sallallahu Gusti Allah. Kana nasabal mutaqaddimuna pira-pira ulama-ulama kang dingin-dingin kabeh min syuyuhina saking pira-pira guru-guru kita iku yastahibuna pada gawe sunah sabal mutaqaddimun taqdimah hadisa al-amalu biniat ing oleh dinginaken hadis al-amalu biniat
amama kulli syai'in dalam ngarepe saban-saban suji-wiji yunsau kang digawe kang yunsau wa yubtadau yunsau kang digawe kang ditukulaken apa kulli syai' wa yubtadau umume hajat ilahi maring kulli syai' fi jami'an wa iha dalam kabehane pira-pira warnane umuriddin tadi. Wa balaghana lan tumeka naing kita Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu saking karone Ibnu lan Abbas. Anau satana Ibnu Abbas iku kalang dikas sapa Ibnu Abbas. Innama yukhfadu ing pestine dijaga. Innama yukhfadu ing pestine dijaga sapa rajul wong lanang ala qadri niyati ngatasé kadar niate rajul. Jadi mau niatna kuat mah khodam nang geus malaikat pengawalna teh kudu narana banser teh kudu naon malaikat kabeh jaga nya. Merek kuma-kuma teh geus sieun manten nempo malaikat kanan kiri. Nah, tergantung niat tapi mun orientasina ulin atau orientasina teu pareureung guys kudu dikawal jeung banser gitu. Wa qala lan ndika sapa wa rusaliane Ibnu Abbas innama yu'ta'in pastine dewe sapa nasu manusa la qadri niyatin ingat ase kadar pira-pira niate anas. Warwayna lan nyeritakan nang kita anis Sayyid Warwayna lan nyeritakan ing kita anis Sayyid Al-Jalil saking Sayyid Al-Jalil Abi Ali radhiyallahu anhu saking Hudayl bin Iyad kalang diga sapa Hudayl tarkul amali utawi ninggal amal li ajli nasi karena arahe manusia iku riyaun arane riya wal amalu utawi ngamal wal amalu utawi ngamal li ajli nasi karena arahe manusia iku syirkun arane syirik wal ikhlasu utawi ikhlas iku ayu afiyaka yen ta marasaken kaing sira sapa Allah Gusti Allah minhuma saking karena riya lan syirik. Jadi cak Hudayl bin Iyad meninggalkan amar kita tidak jadi berbuat amal itu namanya riya. Tetapi kita beramal semata-mata karena manusia juga itu namanya syirik. Nah, ikhlas itu adalah penyembuh dari keduanya. Wa qala lan ndika sapa Imam Al-Haris Al-Muhasibi rahimahu mugamlah sing Al-Haris Al-Muhasibi sapa Allah Gusti Allah ngendikane as-shadiq wong kang jujur wa ya shadiq iku alladzi wong la yubali kang ora merduli sapa alladzi la kharaja kang lamun metu sapa kullun sakabehane wong kela as-sadiqu tawi wong kang jujur wa ya sadiq iku alladzi wong la yubali kang ora merduli sapa alladzi la kharaja kang lamun metu apa kullu qadarin sakabehane rereged lau kaduwe alladzi fi qulubil khalqi dalem pira-pira atine makhluk min ajli salahi qalbihi saking arahe bagus atine alladzi wala yuhibbu lan ora seneng sapa alladzi ittila'an nasi ing oleh ningali manusia ala masakil dzarri ing atase bobot semut ireng min husni amali saking bagusnya amale alladzi wala yakron ora sengit sapa alladzi ayat tol ya ingin ningali sapa annasu manusia ala sayyi ing atase kang ala min amali saking amale alladzi. Orang jujur itu adalah orang yang tidak pernah peduli andaikan seluruh kotoran dia keluarkan kemudian berkaitan dengan hati seluruh orang semata-mata yang penting supaya hatinya baik, itu baru orang yang tidak suka orang lain itu kira-kira melihat dari kebaikan amalnya, tapi dia tidak benci kalau orang lain misalnya melihat sisi keburukan dia, sok baik ditinggalin gitu misalnya. Wa an Hudzaifah al-Mar'ashi rahimahu muga melasih al Hudzaifah sallallahu kalang diga sapa Hudzaifah
Al-ikhlas utawi kang aran ikhlas iku antas tawiya yen ta pada apa af'alul abdi pira-pira kaul pira-pira penggaweane kaula fi zahiring dalam zahire wal batini lan batine. Wa raina lan ngriwayataken kita anil imam saking Imam Al-Ustad Abdul Qasim Al-Qushairi rahimahullah rahimahu muga melasih ing Al-Ustad sapa Allah Gusti Allah. Kala ngendika sapa Al-Ustad Abdul Qasim Al-Qushairi al-ikhlas utawi kang aran ikhlas iku ifradul haqqi ngijenakan Allah kang maha hak subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan malur Allah fi taati ing dalem taate bil qasdi kelawan tujuan wa utawi ikhlas iku yuridayan tang ngarepaken sapa wong bi taati kelawan taate wong ngarepaken at-taqarruba ing gawe ngamal keparek Allah taala maring Gusti Allah taala dunasain ora suwi-wiji akhara kang meneh minta sonoin saking gegawean di makhlukin kedua makhluk awik tisabe mahmadatin atau goleti pujian ing nasi saking ing dalam sandinge manusia au mahabbati madhin atau seneng dipuji minal khalqi saking makhluk au makna atau makna minal ma'ani saking piro-piro makna siwat taqarrubi kang salene gawe ngamal keparek Allah taala maring Gusti Allah taala wa qala lan ngendika sapa Sayyidul Jalil Abu Muhammad Sahal bin Abdullah At-Tustari radhiyallahu muga mengirdani sapa Allah Gusti Allah anu saking Abu Muhammad. Nazara ningali sapa Abu Muhammad Al-Aqiyas saing piro-piro wong kang cerdas. Al-Aqiyas jamu kaisin ayashabul uqul. Pitafsiril ikhlas ing dalem tafsirane al-ikhlas. Falam yajidu mangkora nemu sapa al-Aqyas ghairu hadza ing liyane ki tafsiran rupane tafsiran antakuna rupane yen tanopo harakatu gerakane kaes wa sukunuhu lan menenge kaes iku fi sirrihi ing dalem rahasiane Allah wa alaniyatilan ing dalem ngedenge fi sirri ing dalem rahasiane kaes wa alaniyatilan ing dalem ngedenge kaes iku lillahi karena Allah taala ale malur sapa Allah la yumazijuhu ora nyampur sulahwan lan ora hawa wala dunya ora dunia. Kata Abu Muhammad para orang-orang cerdas di dalam mencoba memberikan tafsiran ikhlas mereka tidak pernah menemukan tafsiran yang cukup luar biasa. Bagaimana tafsiran ikhlas? Tafsiran ikhlas yaitu orang yang gerak dan diamnya itu semata-mata gerak dan diamnya, kemudian dalam keadaan sunyi senyap maupun dalam keadaan rame itu semata-mata karena Allah. Tidak ada campuran apapun baik dunia hawa maupun nafsu. Warawaina lan ngriwayataken kita anil Ustad Abi Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Ali Ad-Daqqaq al-ikhlas utawi ikhlas iku tawaqi ngreksa an mulahadatil khalqi saking lirik makhluk wasid kilan jujur kila al-ikhlas utawi ikhlas iku at-tawaqi ngereksan mulahadatil khalqi saking lirik makhluk wasidku gitu ya. Wasidku utawi jujur iku at-tanaqi bersiakan an mutawaatin nafsi saking mutawa saking dadiaken nafsu. Fal mukhlis mengko utawi wong kang ikhlas iku laria orna ria iku majelau kadua mukhlis. Wasadiku utawi wong kang jujur iku la injaba orna ajumawa iku maujud orna gumun iku maujud lau kadua sadik. Wa'an Zinnun al-Misri saking Zinnun al-Misri rahimahu muga melasih ing Zinnun sapa Allah Gusti Allah kala ndika sapa Zinnun salasun utawi ana telu min alamatil ikhlasi iku saking pira-pira tandane ikhlas istiwaul madahi rupane padane dipuji wa zamilan dipaido minal amati saking wong umum wa nisyanu ru'yatil amal lan lalina ningali pira-pira amal fil amaling dalam pira-pira amal waktu doa sawa bil amali lan atrapi piro-piro ganjaran al fil akhirat ing dalam akhirat
Warawena lan ngiritakan kita anil Kushairi sayang Imam Kushairi rahimahullah qala ngendika sapa Imam Kushairi aqallu sidqi utawi luwih titik-titik jujur iku istiwa usiri padane ing dalam tingkah siri wal alaniyati lan tingkah ngiring wan sahlin at-tasturi la yasumu ora bisa ngambur raihata sidqi ing ambune wong kang jujur sapa abdun kaula dahinun kang mudahanah sapa abd nafsai ngawak dhewe ka abd alghairhu atawa asaliane abd mudahan itu mertambuh itu nambah-nambahan omongan tukang nambahan omongan ti sia sakieu sameter jadi 4 meter eta arane mudahin ya kan hati-hati wa aqwaluhum mutai pira-pira ucapane para salafun wal khalafun fi hadain dalam bab iki ikhlas atawa sidak iku ghairu munhasiratin ora kering kasufi malaning dalam perkara asar tukang awe sara sapa isun wa fi malan ikut tebing dalam perkara asar tukang awe sara sapa isun lain maring mah kifayatun utai aslunu dawe iki kula basal suci lamur wa sapa sira ana ing satemene kelakuan iku yang bagi penting liman kadhe wong balahu kang tumeka ing mana pasien suci-suci fi fadhailil amali ing dalam pira-pira keutamane pira-pira amal apa ya amal yang tang lakoni sapa man bihi kelawan syai'in min fadhailil amal walau maratan lan senajan kelawan sambalan liyakuna supaya sapa man iku min ahli saking ahli fadhailil amal penting ya barang ieu ping pirang-pirang ketas ngaji misalnya aya 40 dilakonan sakali-sakali kabeh weure-weure wala yang bagilan ora penting upaya turu kawian tan ninggal sapa man hu ing syai'in min fadhailil amal mutlaqan hal mutlak mutlakon tuh sama sekali lah tidak diamalkan tuh enggak elok enggak penting balik nekani sapa man bima kelawan perkara tayassara kang dari gampang apa mah minhu saking syai'in min fadhailil amal dikali Nabi karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis ing dalam hadis al muttafaqi kang disepakati apa syahadi ingat sesuai hadis rupanya hadis damar tuku tegalane perintah sapa ingsun kuming sira kabeh bisaen kelawan suci-suci Pantu mangkana kana sapa sira kabeh menu saking saya mas tetang tumin dalam selagine mampu sapa sira kabeh mah. Hadisnya jelas tah. Jadi ngelamun mireng bacaan maca la ilaha baca, maca satas tasbih dibaca, maca alhamdulillah dibaca. Maca ke doa kamilin dibaca dan seterusnya. Aslun utawi iki ku pasal siji kaya kolang diga sapa ulama pira-pira ulama minal muhaddisina saking pira-pira ulama muhaddisin wal fuqaha lan pira-pira ulama fikih wa ghairihim lan saliyane muhaddisin fuqaha ya juzunang wa istahabulan disunahkan apa ngamal fil fadailing dalam pira-pira fadailah wa targhibilan ing dalam hadis kang gawe nyeneng kabeh wa targhibilan tegese nyeneng bil hadis kelawan hadis adai pikang apes malam yakun dalam selagina orang napa hadis iku maudhu'an palsu boleh tak benang bahkan sunnah untuk mengamalkan itu ulama muhaddisin fuqaha kagula dengekeun lamun anu ngomong hadisna dhaif bisa jadi palsu ulah dengekeun ongko-ongko bae wa amalah kamulan panu te pira-pira hukum kal halali kaya dene halal wal haram lan haram wal bailan adol tinuk wan nikahilan nikah wa talaq lan talak wa ghairi dzalika lan saliyane mungkon kabeh iku fala yu'malu mangkara dilakoni fiha ing dalam ahkam apa illa bil hadis kejaba kelawan hadis sesuai kang saya awil hasannya tawa hasan kalau menyangkut persoalan-persoalan yang primer seperti hukum yang halal dan hukum yang haram atau jual beli atau pernikahan atau perceraian itu baru landasannya adalah landasan pakai hadis yang sahih atau hadis yang hasan paling rendah hadis hasan illa yakuna kejabayan tanah illa yakuna kejabayan tanah illa yakuna kejabayan tanah sapa wong iku ihtiyatin dalam hati-hati bisa dalam suci mingdalika saking mengkono-mengkono fadhail kalau konteksnya hati-hati silakan saja tetapi bukan untuk kemudian digembar-gemborkan kemana-mana untuk dirinya silakan saja
kama idza warada kaya oleh tatkala itu maka apa hadisun hadis dhaifun kang apes bikarati bahan makrus bagian jual beli awil angkiati tawan ka perkawinan final mustahabah maka saat temene kang disunahkan iku ayat tanah zayenta bebersih sapa wong anu saking hadis dhaif tadi walakin la yajibu tetapi ora wajib misalnya ada di dalam bab bandul buyu sebagian jual beli atau di dalam persoalan ya mobil tuh menang ya itu kan air dipakai mah enggak tapi itu kudu dipaksakan ke jama yang model si Firdausnya hese langsung mobil ngadreg-deg manten ya gitu. Jadi ke zaman nu kira-kira misalnya gitu deh. Jadi hari perkara hati-hati itu udah dipaksakan ke seluruh kabeja jama. Misalnya di ayat dina bab naon jual beli misalnya ya dina bab jual beli dina bab pernikahan deh tadi kedah mualah antara ijab dengan qabul. Ada lagi di dalam nikah itu antara kalimat di dalam ijab dengan kalimat di dalam qabul kudu sami. Misalnya di dalam ijab aktuka wa zawajtuka mahtubataka maka jawabna kudu qabil tu nikah wa tazbon buah jama gemulung dan lain sebagainya kira-kira jadi bos bandar buah karena tidak ada menurut mazhab Syafi'i Maliki Hambali yang diperkenalkan jual beli qabla badu sadayana kudu geus layak petik nah ieu lamun model kontrak kieu lamun kuingna dipendet bae gerbang dikunci kan susah nyemprotna bener kan nangan cai terus ka dia taman kuing pendet repot teh nyemprotna bisa-bisa tekiyang padahal izin eueuh ari buah teu nganteran kuduna paling teu kan nganteran upet tirina jangan jangan selingan supaya hosting anu ya. Eta teh bab hati-hati ari mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Hambali. Ari mazhab narana Hanafi mah tadi Syafi'i, Hambali, Maliki mah hati-hati. Tapi mazhab Hanafi lain tidak hati-hati. Mazhab Hanafi kumargi di dalam rangka tausiatan lil umat. Taisiran lil umat ngabungah naon ngamudahkeun cenah tadi ad-dinu as-samaha ad-dinu yusrun wala tu'assiru wala yusaddadin illa ghalaba lamun dijin hese kitu we nya repot kena nya repotna kumaha karunya no kadang-kadang butuh duit padahal bogana kebon buah ere kaburu hajatan ya ngawinkeun bogana kebon buah dijual taneuhna heman kontrak kebun buahna cak mazhab Hanafi kenging tapi mazhab misalnya kenging ya kita tidak boleh tidak boleh nyinyir ke pandangan mazhab Hanafi mangga bae ndak sunnah unggul tapi tidak wajib menghindar sekolah Musani rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bil Idaranya amin wa inna ma zakartu lang pastina nutur supaya sun hadal paslah ingi kila pasal lianau karena satemene kelakuan iku ya jiu tekap hadal kitabing dalam ikilah kitab hadisu biro-biro hadis anasu akang luwih nas ala sihati ngatasé saya hadis husnya tawa hasannya hadis dhaifnya tawa dhaifnya hadis askutu tawa menang supaya sun anda saking hadis li zuhulin karena arah lali ang dalika saking mengkono ang dalika saking mengkono sihatiha husnya udhofia awheria tasaliane dalik faradu mangkang arepaken supaya sun antakar ringi tanda tepakan supaya sun hadil kaidah yang kila kaidah indam tali hadal kitab ing dalam nalikane mutalai ke kitab aslun utawi ke kubasal sejinglah murasabah sirah anawing satemene kelakuan kama yustahabu kaya oleh disunahkan apa zikir yustahabu disunahkan apa julusu
fi halaqi ahli ing dalam kalangan ahli zikir. Fi halaqi ahli ing dalam kalangan ahli zikir, makanya dina geus ngesot jadi kadi. Karena memang dina bab zikir gitu. Nah, dina bab zikir dina ari toreko kan duniana dunia zikir. Geus pokoknya luar biasa lah membangun fanatisme itu. Membangun narana kedekatan itu luar biasa. Orang tuh bisa gitu ya. Aku macak Gusti Allah bang, menang pituduhnya. Itu yang itu urusana ana urid anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Waqat tazaharat selan teman-teman pertela pala dila tu piro-piro dalil ala dikai ngatasé mengkono-mengkono yustahabu az-zikru yustahabu al-julus fi halaqi ahlihi wasa taridulan bakal teka opo al-adillah fi mawadhi'in dalam piro-piro panggonane ada al-adillah insyaallah mengersakan sapa Allah Gusti Allah taala hale malur sapa Allah wayak pilan cukup bidzalika ing dalam mengkono-mengkono wayak pilan cukup bidzalika ing dalam mengkono-mengkono tazaharat al-adillah apa hadisu Ibnu Umar hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma saking karone Ibnu lan Umar kolang dika sapa Ibnu Umar kolang dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza marartum dikala nglewati sapa sira kabeh bi riyadil jannati kelawan pertamanan surga farta'u mangka pada lungguh sapa sira kabeh qalu nuli pada ngucap sapa para sahabat wa malan utawi apa iku riyadul jannati pertamanan surga ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi hilaku zikri yaiku riyadul jannati hilaku zikri iku halaqah itu puteran zikir fa inna lillahi mangka satemene iku kadue Allah taala hale malur Allah sayyaratin apa pira-pira sayyarah apa sayyarah pasukan minal malaikati saking pira-pira malaikat ya tulubuna kang padang goleti sapa malaikat hilaqa zikri ing kalangane zikir fa iza atau mangka tatkalane pada nekani sapa malaika alaihi bingatase hilaqa zikri hafu mangka pada narana ajeng jangjangna teh di lain di turuban gitu teh hafu mangka pada nungkepi sapa para malaikat bihim kelawan hilaqa zikri. Jadi artinya hilaqa zikri itu pasti dilindungi oleh malaikat. Karena itu kemudian sebagai bentuk penghormatan kita kepada malaikat dan orang-orang yang ada di dalamnya, kita juga didorong atau dianjurkan untuk disunahkan untuk lumayan geringan. Warwaina lan ngritang amun lalaunan men teh kadenge warwaina lan ngriatakan warwaina lan ngriatakan ingsun bisai muslimin ing dalam baik kita muslim Muawiyah saking Muawiyah radhiyallahu anhu anau sadamanne Muawiyah iku kalang diga sapa Muawiyah kharaja metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la halaqati ing atase kalangan zikir min ashabihi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakala mangkanulingin tiga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau tay apa iku jelas aku nglungguhaken apa makuming sira kabeh qalu pada ngucap para sahabat jalasana lungguh kita nazkuru hale zikir kita Allah ing Gusti Allah wa nahmadulan muji kita ing Allah ala mahalana teping atase perkara hadana kang nuduhaken apa mana ing kita Islam maring Islam ahlihkum ora bakal ninggal sapa ingsun kuming sira kabeh tuhmatan ing tuhmah nyipta ala lakum kadue sira kabeh walakinau tetap dene kelakuan iku atane tekane ingsun sapa Jibril malaikat Jibril pabarane mangkanuli abarakan ingsun sapa Jibril ingsun Allah taala setemene Gusti Allah taala iku yubahi bangga sapa Allah bikum lawan sira kabeh al malaikat taik malaikat. Jadi Nabi pada saat bertanya kepada berburuk sangka kepada kalian
Tapi malaikat Jibril datang kepadaku, mewartakan kepadaku bahwa Allah sedang bangga-banggaan dengan para malaikat, membanggakan kalian. Saya tidak tahu apa yang sedang dibanggakan atau yang sedang menjadi kebanggaan Allah dari kalian itu. Zikir, mana tak zikir? Nundutan hari zikir istighosah tiana, zikir istighosah nundut. Karena nundutan apa kayak ganjaran udah. Daripada untuk minum. Santiluna kelilamanya. Garid mata phone. Waroelan lang riwayatakan kita Sahih Muslim yang dalam kitab Sahih Imam Muslim ayban alam-ala Nabi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu muga-muga mengridani sahabat Gusti Allah anhu saking karena Abi Sa'id al-Khudri Abi Hurairah annahuma sadana Abi Sa'id dan Abi Hurairah iku syahidan yakseni sahabat Abi Sa'id dan Abi Hurairah ala Rasulillah ingat dasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nawing satemene Rasul iku kalang diga sahabat Rasul layak mudora lungguh sapa kaumun kaum yazkuruna alai pada zikir sapa kaum Allah taala ing Gusti Allah taala illa hafatshum angin ngepung gitu nya tadi teh ngepung tuh ngupengi gitu nya muterang tadi naon arana di luhur teh hadis. Nah. Huming kaum sawal malaikat wa khosyathum lanung kebi huming kaum apa rahmatur rahmat wa nazalat lan temurun alaihim ing atase kaum apa sakinatu ketenangan wa zakarahum lan eling huming kaum sapa Allah taala Gusti Allah taala fi maning dalam makhluk ing dawuh kang tetep ing dalam sandinge Allah subhanahu wa taala. Pasulun utawi iki ku pasal siji zikru utawi zikir iku yakuna napa zikir iku bil qalbi lawan ati kaya kunu lan ana apa zikir iku bilisani kelawan lisan al abdul utawi kang utama menu saking zikir iku ma zikir kana kang ana apa mai ku bil qalbi kelawan ati wal lisan lan lisan jami'an halus kabehane. Jadi tergantung orderna. Lamun orderna kira-kira jeung lisan hanya jeung lisan, lamun orderna jeung hati, lamun orderna jeung dua-duana nah hari ditita tahlilnya berarti eta orderna duanana tetepat. Nah lamun tahlil jangan cicing mbak aduh berkat nari balik di bawah beta setengah halal berkat atau marhabanan ditita muludan tidak ngajawaban naonan kudu cicing sambetem eta teh subat. Nah jadi kudu kasada bola launan bunaon teh dan memang orderna kudu kasada arana ge maca berjanji undanganna ge bener teh. Nah, maca berjanji lain anaon arana caketem berjanji lain. Kainik tasara mangkalamun ngaringkes sapa wong ala hadima ing atare salah sijine alqalb balisan alqalbu mangka utawi ati ku afdalu li utama. Sumalayan bagi mangga kari-kari ora penting apa ayat surga yang ta ninggal sapa wong zikra ing zikir bilisan kelawan lisan. Makal bisertane ati khaufan karena are wedi min ayyuzanna saking yang tadinya nah bihi kelawan zikir bil lisan apa uria kudu balik guru balik nutur sopong bima kelawan lisan qalb jami'an halus kabane wa yaqsidulan najas sopong bi kelawan kullun minhuma wajah Allah ta'ala ing zati Allah ta'ala wa qad qaddamlan teman-teman wis dingin akan kita fudel saking fudel rahimahu muga melasing fudel sapa Allah Gusti Allah anatar kal amal ing satemene ninggal amal li ajlin nasi karena manusia kuria unria walau putihalan namun dibuka
walau patah be walau patah lan lamun buka sapa insanu manusia alaihi ngatasé walau batalan namun buka sapa insanu manusia alaihi ngatasé zikir baba mulahadatin nasih ing bab ngalirike manungsa waleh tirazilan jaga min tataruki dzununihim saking dalan piro-piro penyanane nas al batilati kang batal lan sadda mangkaya dadi katutup alaihi ngatasé lan sadda mangkaya dadi katutup alaihi ngatasé wong be ya alaihi ngatasé wong apa alaihi ngatasé wong apa abu-abu apa aksaru abu-abil khairi ake-ake piro-piro pintune kebagusan udayalan nyanyiakan sapa wong ala nafsi ngatasé awak dhewe wong saning sujuje aziman kang gede min muhimmatid dini saing piro-piro wigatine agama walisalan orang apa hadza iki insidadu aksari abwabil khair wa tadyi'in nafsi iku tariqul arifina dalane pira-pira wong kang ahli ma'rifat kabeh warwaina lan ngriwayataken kita fi Sahih Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari wa Muslimin lan Muslim an Aisyah tasang Aisyah radhiyallahu anha qalat kendika sapa Aisyah nazalat temurun ba'dil ayatu iki ayat wala tajhar bis salati wala tukhafit biha wala tajhar lan jam bantarakan sapa sira bis salati lawan salat sira wala tukhafit lan jang ngliriaken sapa sira biha lawan salat tiga fi duain dalam doa. Nah, ini ayat ini di dua wala tajhar bis salatika salat maksudnya makna salat keluatan yaitu doa. Jadi doa itu entong lalaunan ting, entong banter-banter te, dari banter ting tajakena Gusti Allah teka pireng tak kumaha. Hari lalaunan ting tajakena ker kunyem-kunyem jika yang tas ngendok tak kumaha. Jadi kamangka jelas kira-kira diamin. Nah itu bisa bahasa Arabnya bahasa Indonesia benaon. Hari kira-kira sieun bahasa Arabnya salah mah Arabna gitunya. Bahasa Sunda kayak kajian ya Allah orang teh boga duit yang buka yang kira-kira boga duit aku teh naon bahasa dono tapi ku bahasa suci kan ayat tadi doana ya Allah jauhkan kami dari virus tapi dekatkan yang serius kan ayat gitu. Kita doa bahasa surah Fadilat al-Dzikri yang temen pertama yang dikiri dari rumah suratin orang karing tasbih dalam tasbih wa talian talil wa tahmidilan tahmid wa takbiran takbir wa nahwiyalan sepadane tasbih talil tahmid bal kullu amilin balik utawi saban-saban wong kang ngamalaken lillahi karena Allah subhanahu wa ta'ala bitaatin kelawan taat bahwa mangkauti kullu amil iku zakirun arane wong kang zikir lillahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala kada halekaya mengkono bal kullu amilin lillahi ta'ala bitaatin bahwa zakirun iku non kalau mendikakan hingga sapa Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu wa ghairu minal ulama saking ulama ya no diaranan kemudian cak persina lirboyo mah torekona lain torekoh Naqsabandiyah, torekoh Qadariyah, torekoh misalnya Tijani lain tapi torekona torekot ta'lim wa ta'allum ya. Karena kullu amilin lillahi ta'ala bita'atin fahuwa zakirun lil jamat sapokona mulang bae teu boga wiridan anu khusus eta teh jaman geus termasuk ngalampahan toreko cak ieu ya sanadna rupana mah eta buktina disebut sebagai zakirun lillahi ta'ala kadza qalahu Sa'id bin Jubair ya artinya bahasa itu teh bahasa yang saat orang di Lirboyo sering disampaikan ke para masyayikh di Lirboyo. Nya kadieu kan terus gitu. Karena jarang santri Lirboyo mah menjadi pengikut toreko teh jarang. Wa qala lan ngendika sapa rahimahullah mujalasatu dzikri utawi kela. Wa qala ngendika sapa rahimahullah majalisu dzikri utawi pira-pira majelis zikir ya majalisu dzikri ku majalisul halal wal haram. Piro-piro majelis halal wal haram. Kaifa hale kaya batas tari tuku sapa sira wa tabi'ulan adol sapa sira wa tusan dan salat sapa sira
wa tasumulan puasa sapa sira wa tangkihu lan nikah sapa sira wa tutalliqu lan talak sapa sira wa tahujju lan haji sira wa asbahu hadza lan pira-pira kang nyerupani kabeh. Menurut Atta bahwa majalisul zikri itu ya hakikatnya adalah majalisul halal wal haram. Di sana bisa ada jual beli, di sana bisa ada sholat, di sana bisa ada puasa, bisa ada pernikahan, bisa ada perceraian, bisa ada haji dan lain sebagainya. Maksudnya artinya bahwa inilah yang kemudian dimaksud bahwa jama' nu bade lebet karena bab wirid, bab zikir, bab toreko itu kudu syariatna mateng heula. Man tasawwafa bila tafaqquhin kan gitu ya nu ngomong. Faqad tazandaqo. Barang siapa yang bertasawuf tetapi tidak dilandasi syariat, maka ia menjadi zindik. Menjadi ya kafir zindik itu lahiriah Islam tetapi batinnya kafir. Karena dia tidak bisa membedakan mana yang harus dipilah, mana yang seterusnya. Samulina waman tafaqqaha bila tasawufin faqad tafassak. Sing saja mina bertasawuf berfikih tetapi tidak tasawuf, maka dia katanya tafassak, fasik jeung zindik masih mending dirin. Masih mending henteu kan kadua-dua. Mana ngaji kebenaran. Warwaina ngriatakeun kita. Aslun utawi ku basa suci kolang jika sapa Allah taala Gusti Allah taala. Innal muslimina wal muslimat satemene biro-biro wong Islam lanang wal muslimat dan biro-biro Islam wajan ila qauli taala wa zakirina lan biro-biro wong kang eling-eling kabeh Allah ing Gusti Allah kasun halage. Wa zakira dan biro-biro wadan kang pada eling-eling kabeh ku ada nyawisaken sapa Allah Gusti Allah lahum kadue kabeh maghfiratan ing pengampunan wa ajran ganjaran aziman kang agung. Warwaina lan ngitakan kita besok muslimin dalam saya muslim Nabi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tiga sabar sabaqa wis dingin sobal mufaridun apiro-piro mufaridun qala ngendika sob qalu pada ngendika sob para sahabat wa malan utawi sapa iku al mufariduna para mufaridun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasul azakir niku azakirna piro-piro wong kang pada zikir-zikir kabeh Allah ing Gusti Allah kasiran halake wa zakirat lan piro-piro wadunan kang zikir-zikir kabeh kuntu ngucap sapa sunuru ya diriatakan apa al mufarridun bacanya pakai tasdid bi tasdidir ra wa takhfifiha ada pakai tasdid ada pakai tidak wal masyhur lan utawi kang masyhur iku alladzi pendapat kalau kang ngucap ing alladzi sapa jumhur iku at-tasdid ada tasdid berarti mufarridun bukan mufaridun. Fa'lam lan urasa basiran hadhil ayata ing satemene iki ayat al-karimati kang mulya mimma saking iku mimma setengah saking perkara yang bagi kang penting apa ayuh tama yang tadi wigatin apa bima'rifat iku ayah tama gitu ya. Yang tawi gati gitu ya bima'rifatia kelawan ngawurwi hadhil ayat al-karimah sapa sahib hadzal kitab wong kang nduweni kila kitab wa qad tulifalan teman-teman diperselisihkan apa bidzalika yang dalam mengkon-mengkon ayatul karimah. Faqala maka ngendika sapa Imam Abdul Hasan Al-Wahidi kala ngendika sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu al-murad utawi kang dikarepaken iku ayat guruna pada zikir sapa zakirun Allah ing Gusti Allah fi adbaris salat ing dalam pira-pira sawise salat. Huwa huduan dalam waktu esuk kuasian dan waktu sore. Wa fil madajin lan dalam turun miring. Wa kullama staiqadha dalam sumangsane tangi sapa wong menawi saking turune wong. Wa kullama ghada lan dalam sumangsane esuk-esuk sapa wong araha tawa sore-sore sapa wong ming manzili saking umai wong. Zakaro eling zakaro zikir sapa Allah taala ing Gusti Allah taala. Pokola ngendika sapa Mujahid Imam Mujahid la yakunu orana naiku minaz zakirina setengah saking la yakunu orana naiku minaz zakirina la yakunu orana sapa wong orana naiku minaz zakirina saking pira-pira wong kang zikir-zikir kabeh Allah ing Gusti Allah kasiran kelawan akeh wa zakirat diran pira-pira wong dan kang zikir-zikir hatta yazkura sehingga zikir sapa Allah ing Gusti Allah qaiman hale ngadeg wa qaidan halung wa qaidan hale kang
Waqaiman ale ngade qakai dan hale kang nugu wa mutajian hale turun miring. Waqalam diga sapa ato Imam ato manutai sabane iku salat sapa man as-salawatil khamsi kelawan salat 5 waktu bi huquqiha kelawan pira-pira ke salawatil khamsi. Bahwa mangkau tawi wong itu dakhilun manjing fi qaulillahi ta'ala dalam Allah ta'ala wa dzakirin Allah katsira wa dzakirat. Enak Imam Ato tadi salatnya ka bener lah padu ngagugurkeun kewajiban bae ngagugurkeun kewajiban kadang-kadang hari waktu nang geus beak. Ada utawi kali ku naqlul wahidi nukilane Imam Wahidi wa jalan teman-teman tumeka fi hadis Abi Sa'id Al-Khudri ing dalam hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qadhat kalane nanyakeun sapa rajul wong lanang alawing ahline rajul minal laili saking waktu bengi fasallaya mangka nulih salat sapa rajulan ahla aw salat tawasalat sapa rajul rakaatene kelawan 2 rakaat jami'an alas kabehane kutiba mangka dicatat sapa rajulan ahla dizakirin Allah katsira ing dalem golongane wong-wong kang zakirin Allah katsira wa zakirat yecak nan hadis Abi Sa'id Al-Khudri hadza utawi hadis iku hadis masyhurun kang masyhur Ranya ditakan ada sebab Abu Dawud wa Nasai wa Ibnu Majah fi sunanihim ing dalam pira-pira sunane Abu Dawud Nasai Ibnu Majah. Wasilan ditakoni sebab Syekh Al-Imam Abu Amrin Ibnu Salah rahimahullah anil qadri saking kadar alladzi rupane kadar yasiru kang dadi anil qadri saking kadar alladzi rupane kadar yasiru kang dadi sapa wong bi kelawan alladzi minaz zakirina saking minaz zakirin Allah katsira wa zakirat saking golongane az-zakirin Allah katsira wa zakirat. Apala makan ulin dika sapa Syekh idza wa dobat kalane ngajigi sapa wong alal azkari kantese biro-biro zikiran al-ma'surat kang ditulis al-musbatati kang ditetepaken sobahan dalam waktu esok pemasan dalam waktu sore fil awqatin dalam piro-piro waktu wal ahwal piro-piro tinggal mukhtalifati kang beda-beda lailan dalam waktu bengi dan waktu awan. Wa yautawi azgarikum mabniyatun dibangun bi kitab amal yaumi walain dalam kitab kang mertelakan amal dinan dan amal bengian karena mangkana sapa maniku minaz zakirin Allah katsira wa zakirat Allah te Gusti Allah iku alamu zat kang langkung uningan gesana. Tidak terbukti begini. Dapat manten ya.